Sinemno iya Mak iya sugeng HP daharan ya nok para tamu minulya dipangarsani dening penjane Bapak Lurah Bapak Tugino SAG uga sani para tamu minulya ngono ya Mak matur sembah nuwun ya Nok. Piye, Mak? Dene para warga ing Ladan Tegal Miri Desa Banyuripan Kecamatan Bayat ora waleh-waleh karo Surana sak kanca ya Nok. Ngono ya, Mak. Dene Ladan Pendak Ruwah ditimbali ana Tegal Miri, Agustusan ya ditimbali. Iki Mbak Inah karo Mas Heru duwe gawe utawa keluargane Pak Mudi Budilarto duwe gawe aku karo kowe wis ditimbali. Ngono. Gek seminggu kas meneh ki ya ning kulon ngono. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iya. Muga-muga piyai kene do ora waleh ya, Nok. Iya. Ya sing baku ayo nyuwun bareng-bareng sane Gusti Hyang Maha Nasa, utamane sing duwe gawe. Iya. Umume kelawan para tamu mindulan warga ing Ladan Tegal Miri Banyuripan sak kiwa tengene para sedulur sing duwe gawe diparingi ana rahayu wilujeng diparingi ana murah sandang pangane diadohna saka sesakit diadohna saka rubeda Allahumma amin amin ya rabbal alamin ya ayo nok iki asmara danane sinome diteruske dhisik iya wah bengi iki pesindene ngelumpuk ya nak iya nganti kaya pitik nang tarangan iya pesindene sing ijo iki genane gawan iya lah sing ireng kuwi ya gawan no ngono gawane Pak Mude Kipik karo gawane Temu iya mula ora sing ngomong tamu wong loro kae ya seragame ya ireng mergane wis kencan karo Mbak Mimin karo Mbak April oh iya tak ngaturke wilujeng rawuhipun Mbak Mimin kali Mbak April aduh jan wis wong kok ayu-ayune kaya ngono nek pakanane apa iki iya kuwi pamane wedok tenan kok wis panut ki kris ki dipateni nek wedok tenan. Iya. Panganane mesti nek ora kungkrung. Iya. Wah matur sembah nuwun. Ya, monggo. Sinome diteruske luwih dhisik. Iya, monggo Mbak. Ya. Sarane bingung ora bisa turun kelingan sliramu Mas Heru, Mbak Inah sing duwe gawe. Iya. Wah wis jan disembadani. Iya. Awan mau pahargyan daupe manten nalika dina Minggu Kliwon wanci tanggal 16 Desember tahun 2018 jam 7 no. Iya. Ana daleme penjane Mas Heru kene. Ngono ya, Mak. Karsini Sambikala lan diterusake dauping manten utawa panggih manten upacara kasih sinengker ana Ladan Banyuripan kene. Ngono ya, Mak. Lah nek panjenengane Mbak manten ki asmane sapa? Panjenengane Mbak Sri Susilowati, putrane panjenengane Raka Mas Heru Santos kan Mbak Yusiti Aminah. Ngono ya, Mak. Lah terus Mas nganten kuwi panjenengane Bagus Eri Kristanto, putra saka panjenengan Bapak Sampoyo sekani Ibu Juminten lenggah ana Dukuh Polaman, Desa Beji, Kecamatan Pedan, Kabupaten Klaten. Wah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya, Mak. Lah diparingi momongan, diparingi rezeki sing agung, iso sembodo nggone bebrayan madyane Brayan Agung. Ngono ya, Mak. Ya, terusake dhisik, terus kena. Ya,
matur nuwun karo Mas Jumena. Piye? Saya wis mijekke no. Ya. Wedang jeruk. Ya. Gula batu 3 kilo. Ya. Sak tramose. Wah, matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga kabeh diparing ayem tentrem. Iya. Uga ngaturke sungkem kunjuk ngersane para tamu minulya, uga ngersane para among rawuh ya nok. Utamane penjari Bapak Kepala Desa, penjari Bapak Tugino SAG. Iya. Wah, muga panjenengane diparing sehat ya nok. Iya. Dasare piyayi nek ngendika alon, wah sastrane jan wong ya sarjana agama kok. Iya. Jan. Monggo teruske dhisik. Cakepan sethithik kerep diunekake utawa dingelake ning minangka petutur no. Ngono. Mlaku dhisik ora ngenteni, digawe becik ora niteni. Wong urip ning donya kudu niteni no. Ngono. Siji pemenah aku karo kowe dadi seniman. Ya. Kudu niteni kebecianing para warga. Ngono. Mergane ngene ya nok. Wong duwe gawe kuwi adate taren karo tangga teparo. Ngono. Pamane Mas Heru karo Mbak Indah arek duwe gawe. Mesti taren karo pangarsa tarup. Karo Sentana ladan kene. Kula ajeng wayangan niku ajeng ngundang dalang nika, pesindene nika yoga nika kira-kira pripun? Ngono. Nek warga utawa tokoh masyarakat kuwi ora sarujuk, wah nek saged mbok nggih ganti liyane. Ning gandeng aku karo kowe ya nok, ning kene ya ora pamer apa-apa ya mung matur sembah nuwun. Dititeni nggone sowan mrene. Iya. Muga-muga panjenengane para warga ing kene tansah lebda ing karya sekabehe. Iya. Utamane kaya Mbak Mimin karo Mbak April kuwi. Pendak tarup campur sari wayang mesti Mimin ki mesti ana. Nak. Iki malah rencana Mimin kar dientuke KTP kene kok. Mbangane urip nang nggon ladon. Iya. Kok ladon ta nek Karang Nangka ki rak bendina gulung karo lebu. Iya. Ning ana apike nok, Mbak Mimin kuwi nadyan ya urip ana lajan sisih dhuwur jarene kono banyu rada angel ning panjenengane ora bakal lirwa ing bab resik utawa tohara. Ngono. Banyurane kanggo sesuci ya cukup tayamum. Iya. Dadi resuk ngono iku ora ning banyu nyang tarup, cukup golek lebu disawur ke awake, tayamum niate. Ngono. Mula wah saya putih nok. Iya. Wah, aku nek noleh Mimin karo Apel iki jan. Iya. Nek poso no, iya tak garapi. Ayo, rukwe dadi kumbah gitu. Iya. Mergo nggo tarweh le wangsulan jare. Kula nek poso pilih lanang kok, Pak. Iya. Yo, terus kesik, Nak. Iya, enggak.
Sembah nuwun. Ya. Minangka tandha tresna kelawan panjenengane para warga sing kepareng nyengkuyung marang tarupe njenengan Mas Heru sekalian Mbak Minah. Ya. Nyatane ngene no. Ya. Bengi iki jebul kasunyatane panjenengane Orka Mas Heru sekalian Mbak Siti Aminah anggone nimbali Petruk utawa nimbali cangik limbo komplit. Ya. Iki ana sawentara sing kudu tak aturake. Piye, Mak? Nalika semana panjenengane Mas Heru sekalian Mbak Aminah utawa Mbak Inah kuwi nalika kagungan putra ya panjenengane Mbak Nganten, Mbak Susi utawa Mbak Sri Susilowati. Iya. Nalika isih timur mantene putri kuwi nandang rogono sakit. Mbak Susi nalika semana sakit digoleki tamba ngalor ngidul urung entuk marganing Nusada. Ngono ya, Mak. Banjur panjenengane nganti duwe rasa lan pangrasa ngger nek pancen kowe diparingi sehat diparingi waras sudah dadi bidang rewange wong tuamu gampang tukmu golek kelanggengan nggone urip nang Madyapada sesuk nek kowe tekane wahyaning mangsa kala pinundhut garwa marang salah sawijining kakung kowe tak timbali kowe tak undangke utawa tak timbali dalang utawa limbuk cangik ya kuwi Mas Surana. Ngono ya, Mak. Bengi iki kelakon aku kelawan kowe sowan mrene. Ngono. Mula aku karo kowe minangka dadi lantaran ya nok muga-muga panjenengane Raka Mas Heru sekalian Mbak Minah nggone duwe gawe bisa rawe-rawe rantas malang-malang putung mung karya slamet sekabehe golek sandang pangan datan ana pepalang mengkono tumrapi marang keluarga penjari Bapak Ibu Larta. Ngono. Sesepuh diparing ana sehat, sedulur diparing ana rukun, rezekine sedulure Mbak Inah karo Mas Heru diparing ana gangsar ora ning alangan sawiji apa, uga warga sing kepareng nyengkuyung marang ujupe Mas Heru sekalian Mbak Inah. Ngono ya, Mak. Kanthi wudaring kupat luar bengi iki muga-muga wis ora ana pepalang, wis ora ana pepeteng sekabeh mung kari luar punagrine rawe-rawe rantas malang-malang putung. Iya. Mung kari nyambut gawe kabeh ya nok temanten sarimbit ya diparing ana rejeki sing agung. Amin amin ya rabbal alamin. Ya nok supaya bisa kanthi reda ingkang sekabeh bengi iki ujar wis tak aturake sineksen marang para punden sekabeh. Ngono ya, Mak. Ya. Iki sing kepareng ditimbali sak liyane aku sak kanca mula bengi iki pesinden ana 6. Ya. Sing 4 person saka aku, sing 2 kuwi dawuh saka panjenengane Mas Heru sinengkuyung karo Mas Edi juragane angkring saka Gombong. Ya. Karo Kang Mas Munjelentut. Oh iya. Ki nglumpuk no Mas Dodo barang do Bali. Ya. Wah, jan sembah nuwun. Pak Dilarto Budhe sehat iki Pak De. Ya. Wah, anu Mbah Gito ndi ora ning sandingmu. Iya. Wah, matur sembah nuwun iki kaya ning studio pokoke. Dadi Mimin, April. Ya, ngaturake panuwun bengi iki ditimbali sowan meneh ana daleme Raka Mas Heru sekalian Mbak Inah ana ten Negalmiri. Duh, kowe iki wong wedok tek tok mulinggo tek ketok ngono mbok rada le wangun sithik ngono lho. Iya.
Heeh. Lujeng dalu Mbak Mimin, Mbak April. dalu Mbak Limbo macangi. Nggih. Kalian jumeneng menapa lenggah kemawon? Wis ngono wae ora usah ngadeg. Ngono ngadeg ndak marahi ingin sing nang dhuwur. Ya ora ngadeg, heeh. Lah ngeten iki ketoke lungguh yo ngadeg kok. Mosok. Iya, heeh. Rejan. Ya. Mbak Mimin, lujeng dalu. Lujeng dalu. Dek April sayang, selamat malam. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih. Nek karo apile kanggo sayang sajake ana sesuatu. Ora ling ngono dadi tak bedake. Antarane Mimin karo April iki tak bedake men ora padha ndak tekane ora ditembung liyane ngono lho. Men kowe kok senengane kok cemburunan to ya. Mboten nek kalih kula dawahe wong pas seduluran. Heeh. Lah Mimin ya seduluran karo April ya seduluran. Ya mbuh aku ora ngerti nang mburiku kok piyake kakang biasane sok nek bangsalane ndelik-ndelikke ngono ki wasis kok. Lanang arep dienggo apa to? Piyai kakung niku rak nggih pun leres to Mbak Mimin. Piye? Ngoten niku. Piye? Nek kula disayang-sayang lha nek jenengan rak mboten disayang mergane Ora disayang mergane apa? Tuwa. Maksudku nek S2 disingkirke jolke sing enom. Ndongake temanten, Nduk. Heeh. Derek ndonga kagem Sri Atmaja temanten kekalih. Ya. Kita dosa keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Wah, jan. Lurus saplek bareng Tenan. kono-kono iki lurus. Saploke dadi bakune Mas Nugroho ki wong loro ki pancen saya jaya. Pengestunipun ya jenengan sing kesangeten iki jenengan. Piye to? Jane nyarak ya jadwale akeh banget to. Heeh. Nek ndhawuhi aku nek dadak diutus tuan rumah, ora ndek ide kreatif dhewe. Oh Mimin karo Aprika tak kukupe ngoten jan kok sithik mawon nggih mboten ndek rasa ngoten niku lho. Kok dadak lumantar tuan rumah dadak ngersake kula kalih Dek Apri. Ingkang kesangeten kula napa sampean? Jenengan ki ora didhawuhi blas. Blas ora. Aku sok didhawuhi iki. Mosok nang mburiku ndhawuhi kowe? Heeh. Kapan ora? Pidak jempol berarti. Ora jeneng kok aku kok ngiwake iki ora pancen aku ngene Mbak Mimin, Mbak April. Nggih. Supaya men ora ketok ngergiyek. Dadi person bintang tamu ki men sing duwe gawe. Ngaten. Kok ketok nanggap sono 16 juta. Ning Mimin karo April wis 5 juta dhewe ra ya aku mung nampa sithik lah. Jenengan ki kok kaya ngoten. Karo dilatih diesel. Enggal pinaringan momongan. Dados nek pengin duwe anak ki ana syarate lho, Nduk. Syarate apa? Ya kejaba nyun karo Gusti Allah ning menungso rak diwenangke budidaya. Nek pengin duwe anak lanang, nek menurut teknik kedokteran, bar kumpul bojo ki miringe ngiwa. Miringe ngiwa. Men zat asame iki luwih dominan. Neng kiwa. Pengen duwe Zat anak wedok miringe nengen. Nengen. Lah gandeng bapak karo simbok dhisik cek melu mara tuwa. Arep miring ngiwa ting krengket, miring nengen ting kreket. Simbok ki ndelik ning sorlungan ngono lho. Dadine kaya ngene. Oh alah. Beda karo aku. Bedane Nek apa? jaman dhisik ki mbokku ki rak nurut jaman mbahku. Jaman mbah kuno dhisik rak Kuno mah kuno. Pengen dhe anak lanang glundungno tampah. Nek tampahe mengkurep kuwi engko anake lanang. Glundungke tampah nek tampahe mlumah anake Wedok. Lah terus kedadian kowe. Mbokku glundungke tampah cementel pager. Metune kaya dapurmu kuwi. Lah nggih. Werdine kakung utawa putri sing penting becik, soleh-solehah iso nerusake perjuangane wong tuwa. Ya ngono. Dadi Syarate wong omah-omah ki enten pinten Mbak Mimi? wonten telung on. Telung on. Telung on ora kudu mas kawine, Mas telung on ora. Oh. Telung on ki siji sregep takon. Takon. Takon ki budayane Beji Pedan piye, budayane Mbah Nyuripan Bayat piye. Iya. Dadi nek wayahe tilikan ya tilikan, wayahe paribasan kerja bakti ya kerja bakti, wayahe nyekeli nganten ya nyekeli nganten men ra digenengi tangga teparo. Lho, men ra dikucilkan. Takon. Ora babakan gedhe cilike ning babakan guyub rukune. Siji takon, nomor loro sregep ana nggonmu ning pawon. Lah apa wong ki gur nguplek ning pawon ae? Werdine ning pawon iki ora kok masak terus ning lagiane mara tuane apa, lagiane garwane apa, digaweke teh, kopi apa dilerke susu kudune semahan.
Oh. Jenengan purun dilerke susu, Pak Surono. Aku wis tak ler dhewe sayane rung tak ombe kok. Siji takon, loro pawon, nomor 3 sregep ana nggon mule kelon. Ya, lah iki. Lah iki sing menarik iki. Iya, waduh. Yoga-yoga April bareng muni kelon terus menarik. Intine ngono kuwi dados aja ngantek nglirwake tugas utama sebagai seorang istri rak ya wis ngono kuwi tondo. Jane wong wedoke gampang banget ya wiwit melahirkan. Wiwit melahirkan. Kuwi ganjare wis akeh. Kuwi kok lagi ngeden ya. Ngeden wis perang sabil. Engko nglahirke ibu sing kerja menyusui bayinya 1 tetes air susu yang diberikan mendapatkan 1000 kebaikan. Lagi sak tetes. Ning nek 2 tahun menyusui berturut-turut tanpa henti, malaikat akan menyampaikan kepada benda-benda langit bahwa ibu itu layak masuk surga. Dadi mbokku kan surga no ya. Lah ngopo? Lah mbokku ki ngantek aku gedene sakene sik nyusui. Lah apa ya ora nganti kempeng Pril kaya Gandeng menika ya suarane Dik Apri ya kangen ya ora ngalahno nek nyanjake suarane Dik Apri ngoten to. ah ora nek aku tep apik suaramu kok Min. Oh. Tenan. Suaramu karo suarane Apri iki genah apik suaramu. Ngenut kali kula kira niku rak tesih sak kandhape Mbak Mimin to kula. Pancen bener. Dadi nek suarane Mimin kuwi sing tak senengi iso nglamber-nglamber dadi. Glamber. Suara kula nek apik ora nek nyanyi nggih. Lah ngopo? Ngapa? Wik. Malah gila nih wong. Jan. Matur sembah nuwun. Mbak April suwe banget ora sowan mrene to. Nek Mbak Mimin ngono wong kuwi wis kaya piyayi kene kok Wis kuwi. bateh kula niki. Wis bateh. Karepe tok wong kene apa piye Mbak? Ya ora wong kene ning karo sing gender kir aku wis plek. Sing go jeneng ra Budhe Kris ki. Mbak Kris ki mung go jeneng, mung jeneng go KTP bojone kuwi nek go golek utangan nganggo jenenge. Waya ning BRI golek utangan nganggo jeneng kono oleh tanda tangan. Ning sejatine sehari-harine ra karo aku. Dadi wayahe jagong golek utangan kono. Ning wayahe sehari-hari pakaryan aku. Dadi Ra apa-apa minake wong wedok malah ngono. Napa jenengan mboten ngelu to Pak Dipanut? Napa? Lah golek dalane ra kecekel. iya. Iki pacarku jan mlumpuk lho. Sapa? Sing ngrebab iki ya pacarku Mas Sigit. Oh. Mas Sigit. Bagus guru. Weh, lah liyane Mas Sigit pacarmu ndi wae? Lek Warsi gitu pacar. Nek pendel mesti ora mesti nek pendel. Arep unggah-unggahe putrane panjenengan ya mung gedhek kae. Ah iya. Ning wingi cium jauh lah aku pas festival ketoprak wingi. Nggih, enten Klaten. Nggih. Wong ngomong karo aku kok min jaman tekan omah. Aja kaya pakmu lho, Le. Wong aji tekan omah ngomong karo aku ngene kok min. Pripun? Alah Pak aku jan cilaka tenan nang RPD. Lah ngopo? Mosok aku dicium jauh karo Mimin rak ya hek ngono gitu. Lah nek cium jauh moh nek langsung gelem dong. Iya. Mbak Mimin, Mbak April, niki keluarga besar nglumpuk. Niku putrane Pak niki lanjenane Pak Dilarto niku sing klambine biru. Bu Dilarto niku. Nah, niku sesepuhe. Niku piyayi loro ngerdo dadi semono kowe. Lah niku. Niku budenane barang niku nglumpuk. Terus sing niki sing gedhe dhewe niki sing acagak. Niki ya putune, niki putune. Nggih, niki putune. Nah, niku. Niki pokoke niki dereng do nglumpuk kabeh niki. Lah niki nggih badane nggih niki. Lah nggih. Kula Pak Dilarto Bu Dilarto seneng banget niki anak putune do nglumpuk. Alhamdulillah. Niki nggih. Nek jaman dhisik bebekke digoneng pasar kon putune nuding apa-apa ngono dituruti ngono. Dituruti. Oh Pak Dilarto ki ora bakal ora nyembadani. Putune nek dina arep poso, entek-entekan poso kae jak ning matahari. Kabeh kon nulis senengane apa. Ngaten. Heeh, terus kok dipesen 3 tahun kas dijikuk ya Le. Ngono. 3 tahun kan. Iki Mbak Mimin, Mbak April. Nggih. Sampeyan dirasani karo Mas sing lemu iki lho. Pun aku lanang iki. Pak, nek April tak mek bojo piye ya, Pak? Ngono ya. Lho bapakne le wasulan ngene iki. Oh ya aja kowe to Le, aku wae lah. Mungkin malah nek mama ditrotok lho, Pak. Lah kok iso? Lah kok ndak bae tak tok. Ayo ngaturke tandha tresna karo warga utamane panjenenganipun Mas Heru karo Mbak Inah. Indri gawe. Ya ngaturke apa bawa sing kepenak dirungokke. Heeh. Dereng wonten pamundutan menika. Durung ana. Kowe iki bawa sing gampang ngene wis hebat tok, Nduk.
Mulya. Yes, monggo sak kepareng. Lindru songo mawon. Nggih. Tosan kali Mas Sukimin mungkin. Mas Sukimin ki sapa? Niki. Oke, tole panut. Walah menut. Iya. Menut dagelan kita adalah malam ini menut. Sukimin duet karo Panut. Iya. Kula Mbak. nuwun lho ya. Piye? Mbak Mimin ki saatase wong lanang dandane iso ayune kaya ngene. Kula sing wedok asline kalah. Asli Iya. danaok lho, kalau ngejeki sakmono gedene. Ya sabar Pril ora apa-apa najan kowe dandan kalah ayu karo Mimin, sepenting kan kowe tetep wanita sejati. Nggih ngoten. Iya. Tetep dibela to nek. Nek ngalem ki ora kaya-kaya pucuk rambut ngantek jempolan sikil. Nek Jemplane sikil ya kaya tela kok Mas aku. Nek ngundomono karo aku ora tau lho. Blas aku melu nang kono-kono rum tau dialem pisine rum tau. Mbak Mimin sing ayu dhewe sing tak tresnani. Alah lamis ora cocok karo batine, lamis. Pokoke aku tresno karo lair sing batin ora ana wanita liya sak liyane mung kowe Min. Esem ngomong lelamisan. Cek cangkemmu nek bener. Janji ora tau ditepati iki ciri-ciri orang munafik. Lah Loh, piye? piye to? Lain di mulut, lain di hati. Piye to? Aku janji karo apa karo kowe janji apa? Janji arep ngejak aku jalan-jalan nang nggone Mbok Desri. Mbok Desri. Ngertiku ndek Mbok Desri ki sedulure Heeh. Jogja kono. Jebul Mbok Desri Kandi. Rak ya aku rak ya gedel duel. Mula kok ngene iki nggone mbokku gedhe iki anu lho, omahe kamare akeh. Omong sugih Terus kok. saben kamar ki ana kamar mandine ana andule cilik sabun cilik. Lah aku kan bayi wingi sore rong mudeng ya. Oke banget. Ayo cah Ning- bodho kok. ning Mertamu nggone mbokku gedhe iki jam-jaman kok 3 jam kudu lunga ngono. Weh. Oh, nggih matur nuwun. Ajeng iki krungu Sri Kandi kok terus bengok banter men wis aja wis tau ya. Ah. Kayak iki mudenge Sri Kandi ora Sembadra ngono lho bojone Janaka ngono lho mudenge. Niki wonten pamundutan. Monggo diwaca, Dik. Heeh. Diwaca Cahayu. Weh, Mimin ben masuk angin meneh aku muni Cahayu. Do meteng. Do meteng piye du mateng kok do meteng. Wong dagelan bayaran 5 juta nek maca kok ora petoh ya. Dumateng Mbak Mimin ingkang sansya dangu sansya meraati endah sulisteng warni esem ngujiwat nyungging lati merontoke jejantung para priya mantasaning Widyawati mustikaning kenya lho. Wah, iya elok Kowe jek nek tutuke. Apa? Senadyan ayu ning plantangan. Iya kok. Malah. Iya. Heeh. Saking kula Geger. geger generasi Gemang Rugi nyuwun gending lerilir Heeh. wis meh rahina Mm-mm. kagem Pak Lurah Tugino SAG sejajaripun lan sedaya Sedaya ingkang sami midhangetaken matur nuwun. Nggih. Paring tindih 700.000. Kagem Pak Lurah saha sedaya perangkatipun sak jajaripun. Yes. Pak Lurah lan saking sinten? Saking matur nuwun. Oh. Saka geger generasi apa kuwi mau? Generasi Gemang Rugi. Gemang Rugi. Muga-muga Cah Suningo untung ugi, terus. cah Pirsa, Mbak Mimin, Mbak April. Nggih. Putrane Pak Dilarto niku kabeh juragan-juragan angkring. Oh, ngaten Sak sedulure sak ponak-ponakane. Brebes wonten Slawi wonten. Terus sing wonten Gombong nggih enten, Mas Edi niku nggih kondur. Usahane Sing enten lancar Kroya sedaya, nggih enten. Sampeyan nggih tindak ngilen. Nggih. Nek nyambut gawe ngilen nggih enten angkringan. Niku mesti putrane Pak Dilarto. Oh, ada. Nggih, sampeyan mang merono pokoke, mang mampir pokoke. Nggih, matur nuwun benjang mampir menawi. Nek yo nek mampir dandan wedok, nek tetep lenang do pangling maksudku ndak kon bayar nek lanang. Kok dandan wedok mah dinyang supir truk. Wah. Malah. Heeh. Mangga diaturke menapa Mbak Mimin, Mbak April, mangga. Dipunaturaken pamundutanipun. Nggih. Meh Raino menika wau. Nyemanggaken. Bela penuh Pak. Bawa Nduk. Bawanipun Pangkur mawon nggih. Nyemanggaken, mangga. Ya, sak mardikaning penggalih. Kangen ku tanpa upama. Kekeselen kowe Nduk. Lah nyapa? Sesuk pijet istirahat cukup manajemen waktu ki ya kudu. Soale bar Tuban bablas ngendi ngrias nganten utuk bareng mangkat to ngerti. Utuk Sing bareng bangsane iki lho. utuk wis dilangi.
tuku nomor ya aja nek titip ora apa-apa. Ger titip titip lho. Kuwi iki ya termasuk ya dosa ora pareng kok. Titip ngono, titip ki ora long tinampan dhewe iki ya dosa. Ya dosa ora. Dosa, tetes aku kulino titip. Titip kok bareng entuk dijikuk dhewe ora Lah nek titip. doga hukum, kowe mangan wak asu ora aku ora iwak mangan iwak asu. Mah dudohe, lha padha ae. Dudohe ku mas sari-sarine kok. Wong duduh kok katutan iwake dadi. Mong sliramu kang dadi telenging ngati wis lawas anggonku iki nyapa? Kowe padha ngece sound system lho, Pri. Piye? Sound hebate kok lemu nyekel kok. Lho, wong Saja kiting-kiting. wong wedok iki pancen kudu ngati-ati ngati-ati kok. pires apa piye kok lemu. Ora iki mergo aku ki kembo. Kemboi piye? Iki ne ombot. Oh, dadi penghormatan kok. Iya. Teknik miking. Aku kok nginang-ngene kok suarane tetep elek. Sliramu tansah leleda Wingi siliramu ra iso suwandene pas pitulasan kae, aku duet. karo sapa? Ya dagelan kang Gunung Kidul. Dadi ora selalu karo kowe terus. Oh, anu ketok apik kae karo Lah iki. iso sirik-sirik bareng pokoke gelem jungkel-jungkel ya. Gelem salto barang no. Kang Gunung Kidul. Turut cetha wedok asri sirik-sirik ngono kuwi. Aku ger nepoki ngono tok entuk bagian. Penak banget kowe sirik-sirik kok aku tak entuk bagian. Iya. Ngelingana rikala tinake bungkar. Wah, jan suarane apel iki saya suwe tek iso nguyak suarane Mbak Mimin. Ayo wong gurune kok. Ya aja sombong sih. Nyapa? Suaramu iso mengikuti aku nek pengalaman hidupe akeh aku. Ya. Aja sombong, aja takabur. Kowe kudu nulat karo Mbak Yumo. Pirawen to nek Gusti Allah Malik suaramu pilek 3 dina 3 bengi ra payu ning ndi-ndi lho. Ngono aja sombong akeh Ya suara sakniki apik. gandeng aku kira ya muridmu. Angel iki sing nggon istiqomah iki lho, ajeke iki lho. Ya. Saiki nyoba gurune kaya ngapa. Ngene no, kowe iki dadi murid kok senane ngereh karo guru ora wedi kualat. Ngremehke kowe, ngremehke Apa aku. ora wedi kualat kowe? Kersanipun Kowe kepala aku kowe. Kersanipun para lenggah para tamu niku rak nggih ngertos kadigdayanipun gurune. Nah, Aku jaga jenengmu Min, dadi kowe ya di guru ya kudu nyontoni. Prajane tetep kula Iman Bisian aja. Iya. marane lah. kudu sing kaya sing ngajari aku kae sing medhit. Iya no jeneng wis ngambar arum ning kono-kono kok. Tetungguling warang gonok padake. Wah, iya. Sing nyindeni wong golek ledhi sapa nek ragekne? Iya. Alah nyindeni wong coker. Coba. Lingono. Wah, ya halus tenan ngono kok suarane. Iki jenenge ulem Iya. nganti suarane ulem nggih nganti. Heeh, ulem akeh wonge wah. Suara ki ana sing bantas kaya Mbak Mulyani ngono kuwi. Ya. Ana sing ulem. Lho, ana sing keras, ana sing kemenyek, aku ulem. Ya. Kuwi jenenge cengkok semu, kaya Mbak Mimin kuwi suarane ya semu. Mumpel. Semumpel. Suarane. Karo semulek. Wong arep ngece kok ndak dikalang-kalang. Lho kowe iki kok senane karaku kok Bener cedek apa? kok. Wis ora apa aku ngerti. Panjenengan wis ngerti. Wis. Eh, Garis gedene nyan sutik nyamang aku. Lho jenengan dadi ngerti to banci iki nek nesu kaya ngene iki. Lah ajane kok karo aku, lah wong bapakne wis ditantang kok. Ngelingono rikala dina pungkur. Wah, suarane Mimin jan kaya bupatmi Solo tenan.
Lah nek niki wong sanes Mbak Mimi. Aku iki Candra Lukita iki manyeng kok Candra Lukita. Malah sing ngomong Candra Mawa mau sapa? Candra Mawa iki kucing lho, Pak. Candra Lukita kok Candra Mawa. Padahal aku ora krungu. Sindan hebat kok niki bagiane gending-gending sing merabot kok. Waduh, lobong. Weh, laler mengeng. Laler mengeng. Laler ijo barang. Cakrak barang. Batang nih Mbak laler ijo iki. Iya. Ayo. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing langganipun sekalian. Nggih pamundutan meh Raina dipun aturaken. Mau bawane murite saiki langgame guru besare. Nggih. Diajeng Dik Mimin sing ayu dhewe. Mimin angga inggi. Ngangge Didik Mimin. Didik Mimin. Kok ndak panas. Ndak panas awake, ndak jerkerokan bokonge. Iya. Bokok kok dikerok ya betul iki bokok isine damen kok. Omonganmu bokok kok tarangan pitik ya jeneng damen. Le sia-sia nek karo aku kudu damen, kelaras. Iya. Ayo Dik, sayu. Mehra ino sumirata ing wetan tarnae rotani wiwit makan anggarap sawae Mimin Dek April. Sesuk tanggal 23 mau ning kulon kono sekalian ya. Tanggal 20 ning Gumul ya sekalian. Terus tanggal 27 ya sekalian lho, aku rak nek perintah rak wis bareng kok. 27 apa meneh? Desember. Ora kena lali lho. Ora kena lali lho. Wis tak manjur tak transfer lho wingi pisan. Aku wis kandha sak nyangan 7,5 kudu mangkat. Oh sik dijelaske san 27 napa nderek jenengan to kula? Heeh. Mboten, entuk-entuk dhewe kok. Dadak baleke wong kono-kono. Sesuk ki ajeng. Wis sesuk dirembuk. Pak Surono dhewe ning Parangkusumo. Nggo napa to mriki Parangkusumo kok aku? Sesire. Kamu ki ngopo? Sesire kok dadak gondeleki ngopo to, Pri? Ya men kusuk Oh, Lah nek sesire nang rame ya ora iso ndonga ngono kok ya. Jan Mimin kok wong bodoh ya Pril ya. Lah nggih to. Apa di member ning kono ya? Ya nduk. Ya teruske. Monggo
Nduk. Nggih, matur sembah nuwun lan jameh rahina. Nggih. Dipur wakani bawa saka menjane Mbak Aprilia Sucipta. Nggih. Wah, jan. Dipun sempurnakan kalih Mbak Mimin nangga inggih. Ya, disempurnake karo sampe nek rung sempurna ya jan. pancen dasare kuwi pancen tukang nyempurnake kok, Nok. Saring melengkapi. Wingi tanggamu lara banget kok sempurnake ya aku melu seneng. Lho niki ki kandhane karo bojoe ya gemati kok. Gemati Oh, ngono. Heeh. Wah, piye Mati gematine banget piye nek karo bojone Mbak Mimin? Bojoku ki masuk angin 3 dina tak yasin ki kok langsung. Saking sayang kok men. Lah iya wong. Mulih kaya wingi uni. Iki kan nggih pati ya bareng apa kok le. Ning ngene kok Mbak Amin. Nggih. Mbak Mimin pancen nek karo sing kakung pancen tresna temenanan. Wong sing lara turu ngorok wis diceraki kupinge, Pak. La ilaha illallah ya, Pak. Ngono Pak. Apa ora ya wis wong apik nuntun dadi. Nyebut Bojone Pak. ngorok kok. Mboten kula ngoten kok. Mati ya mati, Pak Nele mundho kok sertifikat ki ning endi. Ya. Malah kaya ngono. Malah nggih ki ora pareng patur pi Gusti Allah sing nemtokke ning menungso diwenangke budidaya golek sangune pati. Ning aku ya ngerti kowe tekok karo bojomu sertifikat sing ndokok ning ndi kae ora sertifikatmu sing tok tekokke aku ngerti. Napa? Tuk munyilih ngene tanggamu margo arep tok balekke. Mbak Mimin, Mbak April, ngajengaken suka parisuka menika mboten namung jenengan sarimbit menika wonten Mbak Lisa. Mbak Lisa Saking Laladan Kali Kebo. Kalih Dik Jempluk. Dik Jempluk. Wah, Dik Jempluk ki saiki tatarane Kalimantan barang wis Kalimantan derek Pak Ustad derek sapa ning nek karo Kose ning Kalimantan numpak ustad ki piye maksude? Derek nek Kalimantan wayangan terus dereke Pak Ustad ten pondok pesantren ten pundi-pundi ning welingku nek karo Pak Surono kowe ya wis sak madya wae aja pisan-pisan ngarani rego. Oh iya. Rasa ngarani rego aku ora tau ngarani rego karo Pak Surono ki. Ning kono wis wicaksana angger 3 yuta ki lokal. Wis Wah ya. ning aku ora tau ngarani. Wong kowe kok dibayar 4 yuta kok. Tenane Gelem no. Boleh nang gondas. Adek mulai ora gondas lho ndase kok ngendi lho. Mbok ya sing Aku kon ngrumati sirahe kuwi awegah ngono kok. Malah ngetom-tomi no. Maksudnya ki wicaksana ana rega ana rupa rasah dhewe. Semene. Lah rupane mutir ki kok. Iya. Heeh, sampe ora pangling to karo Mbak Sri Mulyani ta? Boten. Kan nembe ngandek. Ngandek tak tekon pinten pirang wulan Mbak 7 sasi tek aku 13 sasi kok ora metu-metu ya. Metu-metune kompor. Karo Magic Jar. Mbak Mulyani nembe ngandek. Lah ya aku gagase ngene lho. Mbak Mulyani ki gawe kapan ya mengko jam 4 agak mulai kok sempat-sempate. Dikandani rapale ben ora dadi koyak dhewe sok ben anake. Ngiling-ngiling rapale meneh dipuk-puk ping 3 ndak anake turu aku. Nek turu tekonku ora apa-apa ning aja turu watakku. Setan radoyan demit randulut. Setan radoyan demit randulit nyerok kidul randudul debok bosok liak-liok keteh abang nyimpang keteh putri nyingkrih keteh ireng meneng de bojo ayu marake kuru de bojo bagus ning ati gerus de bojo banci ngangeni ati. Ha iya Gusti Allah. De bojo banci kok ngeloni memedi ngono man. Kae Mbak adikku lanang lagi ngerti. Bulane loro ki lenang kabeh to bulane. Nami mboten pitah dos dipun tiliki mawon, Pak. Ayah. Ngote dipoto wae diduduke. KTP-ne. Saking kula keluarga ageng angkring Karanganyar. Ya. Nuwun sriune mugi temanten kekalih atut runtut matur sembah nuwun. Tertanda tindih 100.000. Angkring Karanganyar sinten iki? Mas Pak Sabto. Oh, Pak De Samto. Budenari kae piyaine selenggah kae piyaine lenggane ngono kae. Nah, sing kudung jambon. Iki juragan-juragan kabeh napa pokoke. Lumayan tukon bobok, tukon pilih selare. Kowe nek kepengin potong, kae Mas Dodo kae, Mas Dodo kepok kae. Lah kae. Sing putri juragan ayam bakar ana gombong. Wonten gombong. Ana gombong. Oh, mbengi kula mriko ten gombong. Kapan? Wadalu. Ning endi? Ten gombong. Ngopo? Ya nyanyi tepo tetek oleh dadak Loh, kan digenahke. Pertanyaan yang tidak perlu dipertanyakan. Kowe nyawango aku mandango aku. Iya. Wah. Nek kowe tekon ngono ki 7 tahun kepungkur mbok menawa aku tetek. Saiki ora. Lah ngapa saiki? Online. Malah parah. Malah luwih sregep. Nek online ki tergambare piye? Nek nggon Grab genah gambar mobil, gambar motor. Lah nek kaya kowe online gambar apa? Ya Dedek anu sing
dodo ngarep niku kula foto. Aduh. Oh, enten tahu kok niku Piye? lelakon niku. Heeh. Online niku sing ketemu niku mlayu jrantal. Lah kok iso? Lah irone iki nguyuh ngadeg. Lho iya, ya ora pareng wong wedok ki kudu sopan subasitane diketokke. Lho kula kemung nalekke simbah-simbah riyen lho. Heeh. Wong-wong gunung wong gunung nek bakul kayu rak mosok wis gendong kayu rung jaman model pit ta priye. Iya. Gendong kayu mosok nyelehke kayune sik ya langsung cincin ngono. Tawas. Jaman dhisik ning saiki wis mudeng agama, mbok kamu mbok putri nek toyan ya lungguh. Pamriye nggih. Ya paribasan men ora kena najis, aja dilapi nganggo godhong. Ya nek godhong ora ono ulere nek ono rak malah metu. Rasa ngombe obat lho malah. Iya. Lek warsi dirungokke, nek toyan ki lenggah, ora nggo nulis. Nggih iki mangune warsi. Iya. Delalah kok ini kok ora cedha dadi warsa malahan. Ya, kayak manten anyar lho Mbak Mimin, Mbak Pilih Warsi. Bar nikahan. Ya. Alhamdulillah. Kowe lagi ngerti to? Nggih. Mula jobmu sepi ki rak mergo ora tau diorder karo Warsi. Biasane kowe di online ki to dijak ning ndi to karo Lek Warsi ta? Dijak ten mriku ditawakke kula. Iya. Mulai sumringah. Sumringah mula. Sedulur mulanang ku ya bar nikahan kuwi sing ning ngarepmu kuwi. Oh, sia sangsal sinden mriko nika. Mriko nika bocah jenenge sapa ngerti ra coba? Sinten? Larmi. Oh, Yularmi. Yularmi. Oh, dari Matur panggung. Kuyayine ayu ngono kowe ngerti ra? Matur sembah nuwun Bude dhisik gek ketoprane nggon aku arep nyang kuyo. Dek wingi teng RSPD nggih kepanggih. Ketemu. Adek kudu nulat beliau senior. Barek ngerti ra sing jenenge Yularmi kaya ngapa? Pundi? Neng jero omah kono. Iki yo melu nderek karo sing kakung. Heeh, ya diaturke, monggo. Ya, kayak Mas Jumeneng Sinten kae. ingkang kapiji Ingkang menika? kapiji. Niki monggo saking kidul dhewe. Heeh. Mbak Lisa. Dek Lisa. Heeh. Menika Lisa. ki request saking Mas Jumeneng juragane potong rambut, soringin Banyuripan. Iki piyai sing ning ngono kae. Jaluk. Potong rambut soringin. Banyuripan. Muga-muga sok ra nek wong nyeleneh ya. Nek nyeleneh piye? Kok tulisane ringin dilaki. Mau Kok dadi? dadi potong rambut sor ngono tok. Iya. Cilaka nek ngono. Ayo Ya, Mbak ya jeng Lisa. Apa ngrene nyawang Lisa iki kaya nyawang nom-nomanku dhisik. Oh, nom-nomanmu ya kaya Lisa mbiyen. Zaman dirombong yoga-yoga. Heeh. Wah, pancen. Zaman aku percaya kok zaman nom-nomanmu kaya Lisa tenan biyen. Wis jebles ngeten iki ya mung irunge mbangir aku sithik. Oh. Adek saking bareng tuwa kok kowe beda ada ya men karo Iki nom-nomanmu. make up karakter kok. Oh, Untuk ngono. menghindari pemerkosaan wajahku tak buat jelek biar orang tidak tertarik loh. Itu Alah. cara wanita loh. Heeh. Ono wong wedok biasanya Golek slamet. nganggo rok mini rak mengundang. Heeh. Iya caranya terus nganggo hijab menutup aurat wajah Ya. menghindari pemerkosaan dan pelecehan. Heeh. Aku rupaku ayu menghindari men wong ra kesesep karo aku tak gawe make karakter tadi memang ki tak gawe nglikop ngene iki pancen. Oh. Rai kok nglikop. Nglikop lho. Oh, Iya. lundung-lundung gitu Mas. Ora ngluntung ya ger kena diwiru. Iya. Neng ora kok. Mimin ki ngono ki guru perkarane anu, sik merendahkan diri. Sak nyatane. Pesindan sing nang dhuwur panggung ki urane sing ayune ngungkuli Mimin asline. Fakta kuwi fakta. Aku ra sombong ra umum. Iya kuwi lah. Wedak kowe ora sak baene. Kowe Napa apa? bedake napa? Ora jenenge apa ki? Rita ora wis pon ora. Ora Fambo. Aku kliwon. Kuwi iki wedake demit ki. Mas. Kliwon. Heeh, cunduk weliyane cunduk mentel Mimin bedani. Niki mutiara. Cundhe menyang sodo. Iki mutiara dadi asli kok laut. Wah, Saka laut nek grembyah-grembyah imitasi gua apa ngisini-sini. Oh, lah iya. Jaga jenengku. Oh, lah. Pamorku asor no, Mbak. Jarik barangnya nek gur gawean biasa mah ya Min ya. Tulis mah ya Min nek kowe. Wah, kula tulis. Pilih printing ya Min. Enteng. Mangga. Mbak Lisa. Ya, Mbak ya Lisa. Nak. Ya. Wis bawa di apri menika. Tosan. Kontes bawa wong Kontes telu. bawa. Heeh. Gentenan. Ya. Ora apa-apa men Itu gaye. ora lomba lho nek lomba ra api-apian ini festival. Dadi piye karaktere berbeda. Ya. Ya Wis, apa katerke. Ya. Mbak Apri. Sinebut lawan putri. Langsung. Ja. Enak ya
apa telak iki ana gendere ya. Langsung pas ngono lho karo gambar. Ya wong kowe ngerti dhewe Mimin iki. Larasan gede, larasan cilik kok pleng terus ngoten lho. Kowe ngerti dhewe Mbak Mimin, April iki sapa kowe ngerti bapakne iki seniman hebat. Seniman awake wis ditato lho. Pak Kampret. Heeh. Bapakku mbok. Anake Pak Kampret nek suarane yo elok kaya. Ah bapakne kowe nek bawa yo hebat kok. Ya, mangga. Pak Kampret sing masuk angin wis mari. Wis, Mbak. Ganti Walah. wis mari le masuk angin ganti asam urat. Kayak iki janglaran iki gur sepele lho. Lah piye? Rak mbokku lunga pirang-pirang dina. Rak ning omah gur aku tok. Lah aku turu ning kamare mbokku. Bapakku ki kleru. Aku daraki mbokku. Lah sakyane jur masuk angin lah. Lah apa mbokmu pawane ya kaya kowe kuwi. Nggih ngeten iki. Dasteran yo. Lah kowe kok ira ngelinge malah kowe kok malah dokoh. Dokoh. Dilek ampun Pak aku anakmu wedok. Malah Lah kowe mapan. malah menikmati. Bar wis rampung agek cerita. Lah tak bayangke kaya Pak Depanut Iya. Kebacut. Iya. Ning Mas Tika Ben Ki Apri, Nut, ket mau kan suara putri. Saiki coba suara kakung. Suara kirik, Mbak. Suara kirik. Suara anu. Suara Cek kok kirik. anu lho maksude. Suara kirik ki piye taunine? Lah apik Apik kowe ini. no karo kirik. Suara kakung. Ya to Mbak Mimin nek suara kakung ki. Putra Kanjeng Sira lawe Jen Mbok kaya suweng nek bawa jare. suwenge nek bawa ngoplok kok beda. Monggo Mbak Lisa. Suweng iki lewasan ya penak. Ah padha. Iya. Ayo Jeng. Awale ninthih ora dituthuk genderene malah. Tak prangkang bejana Wah, dah suaraku kaya ngono tur rupaku kaya Lisa tenan endah-endah aku ben 3 sasi meteng ya mesti. Ora kesuwen kok ora ngantek 9 sasi kok 3 sasi tak lairke ndang pengen meteng. Iya. Saking Adate ki yo 9 sasi kok 3 sasi. Ngono wedhus Selak. lah sih ya, kalau sasi. Selak didol. Ngono kok. wedhus mangsaku 5 sasi 6 sasi lho kok 3 sasi. Kuwi kucing kuwi. Wong ki sing santai kaya Lisa kuwi lho. Nah. Pawakan ayu lencir wae ora kesusuran, ora didit meteng kok kowe urung sida kok kepengin jer meteng ae. Lah sing ajeng anu sinten wonten Mbak Lisa niku. Oh alah apa to? Tak ya apa-apa to Lisa. Guys. Ora apa-apa yo. Ora apa-apa. Aku kaya anu ya ora apa-apa, wong ya ora teh kae ngenok aku. Ora piye-piye. Sing penting kulino resikan tak ya ora apa. Adek. Apa nek polatan kok jegedal ngene ya. Iya. Mangga. Bebela wirat moyo. Nano. Suara kakung di Apri monggo. Yo Pri. Rumangsamu kowe sok cantik dhewe. Nah. Kowe gak takoni nek kowe lanang. Ketok kene yo Ketok nek lanang. lanang ben wong ki ra kecilik. Wis Lah, kok iya. dosa kowe nyelikke wong akeh. Iya. Kaya nek dhek ra ndek dosa. Kok kowe iki nudeng-nudeng aku wong kowe iki ya iya kok. Aku kan nek isap. Kejaba nek kepepet. Den banci tuwa ki lunyu tenan. Ulo. Luwih pengalaman gitu. Ya, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Dehemu iki iso mecah swasana. Ngatur telak riye. Oh, men ora ngeluntrong. Tan wurung sriune gugur. Wedok. Wedok. Dadi Lanang.
Kusuma. Wedok, lanang wedok. Muntir no telakku kowe iki kok le. Kowe iki perang lakoni ya. Lho kan nderekke Mas Surono ya kudu mumpuni no, sang kawis kok. Coba. Aku contoni kaya apa? Aku setelah kok, Mbak. Atik kowe kok iso swaramu njo mulah malih ngono kuwi angel lho anu Pril. Lho niki enten teknike. Teknike piye? Ngempit. Ngempit apa? Ngempit sapa? Apa duwe mung sak temiti. Sak temiti ya ning jenenge. Mun aku ya nang apa jenenge? Jenenge apa Lisa? Jenenge apa, Dik? Mukidi. Mukidi. Nek men aku ceritaku fantasi kok, Mbak. Oh, jenenge sapa? Jenenge sapa? Slamet. Oh, tar aku nek tok ganti jeneng Gita. Mas Slamet iki Mas Soweng lho. Oh iya, Slamet ki Soweng. Dadine ana moko Soweng iki gede banget iki dadi. Weh, lah nggih ngoten niku bentuke ya ireng ngoten niku. Oh alah. Aja sarung. Bentuke apa? Lah Pak Wen niku rak pasuryane rak nggih cemeng to. Aja cemeng. Lah apa? Gelap gulita. Lah kowe iki parah. Saya oleh ra cetong. Sorry ya, Beb. I love you, Beb. Oh iya. Iki arep nek ana pembulian fisik itu jenenge sekarang ada pidana, hukum pidana. Nah, stop bullying. Stop bullying atau smiling body. Kita nggak boleh mengejek fisik seseorang, fisik seseorang. Bisa dituntut. Nah, ning nek nggon dunia pelawak itu sah-sah saja karena wis ana kompromi sebelumnya. Iya. Kaya aku dilelek ra apa-apa pancen elek. Aku rumangsani. Kasunyata. Ora bakal menuntut balik. Mergo nek kowe nuntut balik, terus jaksa menyatakan, "Benarkah Mbak Mimin ini jelek?" Nek wargane menyatakan iya, nanti kowe balik. Malah kalah. Malah kalah. Nek buka meja mah tombok. Iya. Yuk dintekke wong ayu. Dadi kusumane. Lanang. Bangsa. Kowe isih bakul ndok, Pril. Pripun? Isih sok bakul ndok isian. Tasih. Nek tomo piye no? Aku pengen pendal enduk. Ya, langgame dadi tandangi. Ya, mangga. Sriyaneng mesti katuban lapo tresno lan sapoyo sarang raden wirangoyo kanggo prasetyo anandang branti Wirat moyo
kangen kuring ngawesi asali wong atiku tak bisa rabi bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Matur sembah Nggih, nuwun. sampun. Ya, lagu sriuning diaturke. Ya, Mbak Mimin, Mbak April. Nyaripun Mas Heru kali Mbak Inah menika bukake usaha menika wonten Slawi, juragan angkring wonten mriku. Nggih. Heeh. Engko mbrebes mriku sithik. Nggih. Besok nek sampean kan kono mampir ora apa-apa. Insyaallah. Niku nggih wonten layang, monggo dipun waca. Sampun saged maradin menika sak tindhihe komplit surat tak longi. Wah, nek nganti tak longi lambene cah loro iki sok ndrawasi. Heeh. Wah. Iki sapa-sapa. Kula nyuwun gendeng. Gendeng. Oh, gending. Gendeng. Gending sarung jagung. Heeh. Gending menika kawula tujuaken dumateng penganten kekalih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saking kula Indah Rias Geneng Jambaan Mas Oh, Dedi Mas Pur. Purwanto. Ah. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ya. Pur. Salam kagem Mbak Indah nggih. Matur sembah. Sembah nuwun rek. So aku rek dadi ngaten arep tak paesi anu, paes ageng jangan menir. Lah kok iso ngono kuwi piye? Ya kraton. Lah kowe iki lanang iki. Ya ger dienggo anu lho Mbak, dienggo fantasi nggo model ngono lho Mbak. Iya. Kok aku gur mbok uring-uring lho. Lho Mbak Mimin ngeten iki nek dandan ngeten iki rak ming samudana. Nek teng griya niku rak ming seporotan ro sarungan tok nika. Wah nek wayah esuk rudut bul. Nek wayah sore nggo supra, ngopit supra protolan nika. Sing bandet sing cringi kae ngono banter. Nggih, engko terus diruri tanggane. Nek ndi Min? Pek Bami. Aku nek dami. Ayo. Kowe masulat penak. Ning anu kok Mbak. Aku wingi liwat ning ngarepe Mbak Mimin kae pancen omahe resik. Alhamdulillah. Jan wis Anu mobil kula ingkang Xenia menika, sak menika pun kula mboten kula ijolke. sing Lah. abang kae. Wis tak nggo nduk ning omah, tak Weh. karangan pitik sing ngopo to dhuwit gopo to kaya aku jenenge esuk Iya. awan bengi mbut gawe ora. Ayo nduk motor Wis ganti Xenia. Grand Livina. Saiki kuwi. Nggih. Wah, aku melu Livinane seneng. ra tak gawa garek nggo Grand eprek-eprek. Malah turu roda loro. Malah turu. Ning pancen anu kok Mbak Mimin piani resikan, aku dolan rono kae jogan ya ketok resik, le nyapu ya ketok resik. Wah, Resik. jan wis. Seneng omah ya resik, wis kukut lemari barang wis kaang. Surane ngopo-opo. Lah wong kewanen. Wong Nyapa? golek utangan mobil kok DP-ne ger 500 yo angsurane dik 6 juta ben sasi ra nyugi mopo. Mula saiki wong urip ki jangan besar pasak daripada tiang. Dijumbuhke karo oleh-olehane. Pengen ki etuk ning jumbuhke karo kekuatan kok ndak mulang sarak nunjang palang pelajune ning ndi to nek wong mulang sarak ki. Ini tindakan-tindakan yang anarkis, tindakan bodoh sing paribasan malah ngrugeke awake dhewe malah keluargane anak bojone. Wah, jan. Dadi Nek pitutur kok ya pinter tenan ya men ya. Wong wedok nek njaluk apa karo wong lanang jumbuhke kemampuane garwane. Iya. Nek imane kakunge ra kuat kok terus apa pegawe ya korupsi, apa bakul ya ngapusi lan sak pitute engko malah sing tuna panjenengan. Ning aku mbuktekke omonganmu lho, Min. Terus pundi? Bareng kowe muni nggon utang ki diukur karo dhewe kekuatane dhewe. Nggih. Aku terus browsing cek backing, anu cek backing, BI checking. BI checking nggih. Iki ternyata metu jenengmu ki, Min. Ampun merah. Setoramu ki 17,5 juta per sasine ki. Min. Kok yo ngerti ya. Ora. Ngerti nek presiden ketok ngene iki. Min ora gelem diutang wong nrimo kok. Liyane Pak Grelivina dekne Grand Produk. Kula wegah lho diutang kula sarep padu kok. Kowe iki wong apa penyakit kok. Nggih. Nyobanake genti Mbak Cempluk. Cempluk. Heeh. Bu guru cek perawan. Ah iya. Perawan. Nyoba anu orjene iki ya. Heeh.
Disepoti sik, heeh. Mbak Cempluk mengadek manggung, heeh. Mas Slamet. Heeh. Esuk ya do melu sambatan ngene Mbak Cempluk lho, kowe kudu dijawab bengi iki engko saja. Ya, sing mayang Mase lho, Pril. Oh, Heeh. Mase Mimin. tanggal pira to, Nduk? Oh, setanggalku wis kebak, Nduk. Aduh, ora dijawab wis muni kebak. Sok titip nyumbang 30 Pri. Aduh, ambok ulunge saiki ae ngopo? Ya, Lho nyumbang ki ya jumbuhke kekuatane awake dhewe kok tuas golek wah nek mburine woh 30 wis maksimal lah. Syukur Assalamualaikum selawe. warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Surono, kula pengen nyumbang lagu Titip Cinta Banyu Langit. Oke. Saya ucapkan terima kasih. Oh saking Mas Gunawan ngarep Amigo Beda. Oke, Mas Mas Gunawan. Gunawan angkringan. Kalih mangke nganu, Mbak. Mbok menawi saking keluarga Trah menjadipun Mbah Larto do kepengin nyumbang lagu, tapi pengin dono swanten mangke pareng munggah panggung mriki. Malah kok Mbak Mimin ngentut. Dhuwur ki gayeng banget kok. Lha ku ngentut nang kene kok ambune tekan kono ya. Aja gayeng iki. Lah pripun to, Pak? Aku sing kelangan wae anteng garek do nemu kok malah do bingung. Nemu Aku abrak sing kaya kelangan ngono. wae santai ora tak urus nang endi-endi, ora tak urus ning kantor polisi, kelangan lho aku. Lah iya. Gen garek do nemu kok malah do hor. Tabrakan kok ngono. Nah iya. Nek ra metu ya kembung kok. Nggih, pripun Pak Dalan? Monggo Mbak ngaturke lagu sing jumbo kali swasana tak semanggake. Sarung jagung. Wonten sarung jagung. Ilir-ilir. Heeh. Undutan limo sing akeh layangna kono to, monggo diaturke sing ndi. Sarung jagung boten napa-napa diatur. Ya, Nika kagem Gending sarung jagung itu kagem temanten sarung. Mas Pur, Mas Pur, juragane Jeko Indah Laras. Rias. Indah Rias. Saka Geneng. Ya. Monggo diaturke. Cempluk delongkas rabi. Ya karo wong, Nduk. panjenengan. Lha nek karo apa nek ora karo wong aja, Pak? Apa cempluk ora patut dibojo wong entuk mutikon kok kaya ruwang. Ya tetep karo menungso nek kan Nah. pakaryane apa. Oh iya, Jadi wong lanang sing nyambut maksud gawe kuwi. ngono wae, Nduk. Pakaryane Guru kaya sliramu. dokter hewan. Dokter Em. Gaene rogo-rogo ngono kuwi. Apa aku belum mbok kon rokok ngono aku sih. Malah gila Rogoi sapi maksudnya iki. Iya. Sarung jagung kuwi lho. Ya, sarung jagung.
matur sembah nuwun lagu sarung jagung iki diaturke. Diuruse iki, Pri. Barek ngurus apa kowe? Jagung ki gendinge ki rak Alus. Apa ki joget tek kok pitik memeti ngono ki. Dan apa kula ki kok kurang halus wong yo trak tung tak. Kowe ngene nek Dadi pola umpan go papan. Nah. Kuwi dutuk-tukane ya, Nduk. Nek paribasan kuwi arep sragenan arep kreasi nginang-ngene paribasan ra apa-apa. Lah iki ki alus lho, gendeng lho iki. Nggih kula nggih ngertos niku gendeng Lah, niku kula kaya- niku nggih nguri-uri budaya lho kok jenenge mboten ngerti. Dolanan muntu nginang-ngene bareng. Ampun sembrono niku ki jenenge nguri-uri budaya. Nek ngeten iki rak jenenge ukel. Nek wong joget iki yo kepiye carane mesti yo ngangge ukel. Lah kowe iki joget tak sawang komburi mako tunggak jati. Gak jane sembrono. Nah, kula ki rak yo ngenang-ngene iki nganggo ukel, nganggo sirik. Srisik kok sirik. Srisik kok sirik. Nganggo sirik. Arep dadi nganten sok mbayangke nek malam pertama bojone piye ngono lho. Perger dikinak-ngenek kemaras to. Wis kono wis turu njaba kono, Bu. Gones bicarane nyong. Terus ngangge seblak sampur nek jenenge wong nari niku kira yo ngangge seblak sampur. Seblak sampur niku ngeten iki. Seblak campur ki ning ini kok ngene. Mbak Yu panut. Nek beles sampur ki ning endi mesti kan yo ditali teng ngajeng lho. Mesti sampur ki ditali teng ngajeng. Nah, terus diseblake jenenge seblak sampur. Nek iki ne perabote rasah melu ngene. Oh, mboten derek. Sampure kok perabote melu ngene-ngene. Oh, mboten ngangge ngoten niku. Kok koyo wong tompo. Ngono kira yo sing tersinggung aku dadi kelingan gawean lawas. Dadi nek ning ngarep ki ngene. Nggih, nah. Lah aku tau ngene iki malah anu ki enek sing melu kesabet ki. Si panut ki mau selamat. Ya, tertuwun Nduk, sampun menika sarung jagung sampun diaturaken. Nggih. Juragan angkring Karanganyar mu ngersaki apa, Mbak? Kok sampun juragan angkring Karanganyar. Oh, Sriuning niku wau. Oh, nggih, heeh. Mas Edi, mbok beli ngersake lagu napa Mas Edi? Ora usah pekewo. Mumpung kondur, mumpung ketemu karo sedulur-sedulur. Monggo. Napa ngersake mimin ditinggal mriki? Anggo blangkrah apa? Napa, Pak? Iya. Terus pundi? Oh, sak sedherek sedaya. Niku sak date. Heeh. Keluarga besar. Diaturke sing luwih gayeng sigrak, Mbak. Nggih. Monggo, coba seragen apa pripun, monggo. Ini Nika pun jam 11:30 punjul. pamundutan saking Mas Gun Angkringan. Ngersakaken titip cinta kalian Banyulangi. Oh iya. Heeh. Nggih, Banyulangit. Heeh. Ning iki ngene no, sadurunge lagu Dandut Tulen saka penjane Pak Dilarto ngersake lagu Gagrak Sragen gitu. Heeh. Mau Pak Dilarto karo Bude rasa-rasane njaba, Mas anu yo Mas nadyan bendina metu ning aku seneng lagu-lagu Sragen, Mas. Oh iya, Mau lingarane wonten Gubuk Asmara kalih Rara Jonggrang napa kalih lali janjine ngoten niku mau ketake. Lali janjine apa Gubuk Asmara nggih? Gubuk Asmara sik ora apa-apa. Duet antaraning Mimin karo April. Lenang karo wedok. Sanang kabeh kok. Susuku ki dur kelebon laron ha iki. Iya. Kowe larone mending aku gotenge kok, Mbak. Ah iya. Mula saiki nek lelungan ki ya kudu nggawa mobil. April ki mone nek karo Mbak Yemu ya bener nek lunga Mbak Yemu jak bareng. Nek ning dalan mergane akeh anu kuwi lho, akeh ular dating grandul ngono kuwi lho. Itu gudane wong wedok niku ten dalan niku lho. Kuwi termasuk gudha kuwi. Gudha. Iya. Malah kula sing gudha. Iya. Kula tumpakke tosa roda telu niku. Kok ning mburi? Malah kaya bakul gas. Yen ndek Inces. Nggih. Heeh, mangga Gubuk Asmara diaturke, katur Mbak Larto sekeluarga, mangga. Midhangetaken Mbak Larto Iya. bersama Putri ning Renggah. Selamat Irama, monggo. Iya. Sayang ngono to. Iya. Mangga Pak Weng. Tak wengi gambar ya cantik. Yo balungane meli yo. Kempule melu. Kenong. Gender. Bonange melu.
jogetmu nganggo mumbul barang ngono. Totalitas wis kok. Wah, jan bengi iki pancen nek Mimin karo April iki pancen wis rimbit tenan. Rimbit. Mbak Mimin, Mbak April. Nggih. Kowe ngaturke matur sembah nuwun karo Pak De Temu karo Pak De Kipik sing wingi telepon kowe ta. Pak De ngapunten, anggere telepon mboten kula angkat nika kulanku anu bubuk jenenge kula nek mboten manajemen waktu kula pengen nyang pisan bubuk nyang pisan bubuk. Aduh. Nyang mboten Manajemen wektu barange Nek. Oh nek kurang turu nek aku didik masuk angin ra ono sing ngerok ya aku nang omah ngurip dhewe. Lah bojomu apa urung mulih? Bojo kula mboten mulih. Bojomu ning ndi to? Bojomu? Nah ning Papua kok. Ngapa? Bakul koteka. Koteka iki ngapa? Koteka iki. Nutupi bekakas niku. Engko tak SMS jenenge. Heeh. Mbok nek mulih kon gawake. Kula ngerti nggone ning ra mudeng jenenge mrene kula kandhani Mbak. Oh iya. Upama cempluk ning Papua ngono ra mesti di anu boikot. Oh, ora diboikot kuwi dibekakak. Ya marai koteka retak no nek jogete ngono kuwi. Iya. Matur sembah nuwun. Ngurus abad masalah ya. Nggih. Niki konten Mas Pendol niki coba dijak nyambut gawe. Coba tanjakno. Pak D
De Pendul. Heeh. Pak De Pendul iki toprak bayar derek mboten jenengan. Malu no. Dapukan apa? Kirong. Oh. Derek sing dapukan watu kae Pak De Pendul aku kok ora obah kae aku. Watu ki membegogok iki. Utama lho malan kae jenenge. Hai. Kene lho Pak tengah kene lho ana. Kosong bokongi. Nah saya ya Dik bokongi ya. Nah, nek ngene rak kaya pancuran kapit sendang. Piye to kowe sendang aku beli kok. Apa telu grojokan kabeh kok. Iya. Malah gembrojak. Malah kok cementor kabeh. Napa lagune Mas Angi? Nyemanggake napa monggo Jonggrang yang kula wau. Ayo. Oh niki wong sing ngesake nganu mburi keling sek caping gunung. Ketoke jumbo karo Mas Jumenoh iki ketok karo Mas Edi iki. Samping Mas Ya. Edi. Mas Edi juragane Rombong. Aduh lenggah lendek ning kono kae kabeh galung. Oh delik to nggih. Kakak beradik iki pokoke. Padahal keluar gombong ubuan terus Pak. Iki sing sedulur ora gur sine dhuwur lho, Mbak. Nggih. Mas Sunar Pak Suweng iki ning kene iki nggone batih dhewe ya, Mbak. Dadi yen Yo, ora waris kabeh. ngarep-arep ya Pak Weng. Wis diniati. Ora ngarep piye wis tak ngekke ke sore sih. Lunas, Doro. Iya. Niki upami ditambahi dik cempluk ngoten pripun? Oh, ora apa-apa, luwe gayeng. Heeh. Ya caping gunung datorke. Dia cempluk. Ya. Ya diwiwiti sik, mangga. Ya Pak Dependul, caping gunung datorke. Ya. Saben bengi nyawang Ya. kona Mbak Mimin kok ora mumbul ki piye Aku to? nunggu cempluk. Pengen mumbul lho. Nunggu cempluk le mumbul aku. Lah iki kok jenengan mboten mumpul. Kolo-kolo jenengan sing aktif. Aku sing pasif. Berkreasi gitu. yen memajang Hei, ayo lho. Oh, para ono Mbak. Tekane do jebret. mong karo Mas Guru Janur kuning aku tak minggir betina cetot Pak Dek kok terus ndak malah kalian iki lho. Karo kowe malah gila, malah Kok dok. dihapet widodari. Karo kowe gila. Kok karo aku gila? Karo aku mah demenake. Jenengan kan ora resiko ngono. Ka resiko piye? Rafiku apa? Ora resiko. Wong lanang ngono ngatep kulih wong wedok ini enggak tatu. Kok kaya wedok-wedok. Oh. Nek Mas Pentul duit karo Mbak Mimin karo Mbak April aman ora apa-apa. Nek duit karo Cempluk calon iki iso bahaya. sulaya. Buruan ngoten lho. Wis kowe rada rene kuwi iki lanang kabeh. Kowe rada. Dapurmu ya. Lali aku. Oh, lali karo abrake. Mula ki sok ditiliki ngono lho. kembang wae weton gunung iya iya kok masih ngomong Mimin genti. Oh, ngono. Iya, halus. April genti, April. Wanita agung ya. wis Ah. nika Kayak wanita agung, iki wanita asat. Ngono kuwi terus nek senggaane. Ciri khasih dhewe. Segane piye? Tung det wer ambiar. Mere. Dhewe ambiar. Ambiar. Kan lagi viral. Tanggung-tanggung. Ambiar. Ingin ku teriak. Hei, ambiar. Malah karo dhewe tok bubar. Panita Sarwi
Sesuk gila ki karo cempluk ki, Mas. Yo, ate lho kaya ngono. Bancine ki aku po kowe tok mah ngesek. Aku mau cedak lisae wis pulih lho. Aku cedak lisae wis mari lho. Terus aku Bar kemana? tidakku kok malah cekluk meneh lho. Lah kula ki kang ngerti wah kendang wonten kemruwik niku lho. Weh, kemruwik. Napa meneh kula kali Pak Teguh niku kan pun template. Kraket ngono ya jane kok. Nggih pun template. Template. Nggih pun template to kali Pak Teguh niku. Template piye nek template? Tanganmu piye tanganmu nek Kaya template piye? doro. Ya iki rasa. Oh, Templek ki ngene ora usah diunggah uduk. Ngene wae. Kanca-kanca kenthel. Oh, kanca kenthel. Oh. Wis ngene tok. Kompak ngoten niku lho pun template. Oh, tak kira nek kanca encer. Dadi niki mbok kendangan kepripun mawon niku Wis tak alhamdulillah, jodoh. Pak Teguh niku saged mengikuti. Mengikuti. Mbok kok kepiye wae. Coba dibuktekke, coba men dikendangi, coba cocok apa ora. Tak tung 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 tak tung tung. Oh, ya iso template tenan ngono kok. Hei, Coba nek kendangi April template apa ora coba. Coba. Mesti klaru, mesti luput wong ngono ki gur kari sawang-sawangane nek. Oh, larak ngono. Iya, kowe ora nek linge woi-woi lah, aku ki nek linge woi-woi iki kok le. Mukidin kuwi mau. Mungkin sih. Iya. Mungkin sih ngemoy-moy itu. Coba nek April coba dikendangi coba. Yo palas yo elek. Wong bokong dong lumpuk kabeh. Iya. Kowe aja sembrono aku nek mingslene lho. Oh, udah tekan geger lho dolan lho dene. Kae coba sing anu kae mbok-mbokane ganti kae coba. coba. Trembes. Ah, sing ketok trembel-trembel iki. Jadi Aduh, kabeh ayo, iki Mas. gumantung pemanasane. Lah. Aku kan kulino aerobik. Nah, Jadi Pawakan saking Durgosari. itu, Jadi Oh. nek aerobik kan N1, N2, N3, ember. N1, N2, N3, ember. Jepit. Terus anu apa? Ini jepit tahan. Kuwi biasa name dhewe kok Mbak Mulyani cuma jepit tahan. Kuwi. Kayak mau. Piye Mas ayo Mas? Coba nek Mimin Nendangi coba. Dedek Mas. Dedek Yayang. Mas. Ada yang salah dengan body language saya? Ya salah ya. Ada yang salah? Ya sama dia wae kok linginan ngene iki. Lah nek wedok tenan karoan iku nek ngantek supelmu metu lho. Tataranmu ki jek tahap belajar. Lah piye? Nek corne kasta corne aku wis brahmana. Dadi tatane dhuwur. Nek kuwi corne jek sudra, ijek proses mencari jati diri. Lah piye nek gerakan kaya ngono kuwi mau kok. Kaya gegilane kok. Kuwi gumantung para priya menikmati. Cara Masa ana kendangan kok diket apa dijogeti wik-wik ki apa ya apik ngono ya lho. kemampane dhewe kok. Sing menikmati ki eneng lho. Sapa? Pak D sing bonang. Pak Harto. Pak Harto ya beb mantanku. Oh, kuwi cilaka jaman meneh Jakarta ora April. Ora kalap tekan ngomah. Ya enggak. Ya teruske. April ganti, April. Ya. Panas udan. Mas. Cemplok. Panas udan panas aling-aling capek Reyoke. gunung. Tunggal guru aja ganggu. Ho. Ho. Wos. Hei. Hei. Hos. Iya. Buka. Sebelah. Awas. Sirik-sirik.
Ya, sirik. Ayo, Bang, Apri yo, Apri. Apri gede. Ayo, Pri, cepat Ayo. Pri. Ayo. Lanangku. Wah, iya. Wah, meteke kaya ning bare. Wong edan. Mbak Mimi nonggo Gini. iki. Mbak Mimi nambah iki. Ah. Nambah iki. Nyapon. Wah, gerakan magicom. Yo balik sikir. Pak Tommy. Ayo Sugir. Ora Michael Jackson. Ora sah jebale. Weh. Alah. Iki nyapa? Arep balik jungkir kaya nek jatilanan payah nang kae. Malah gagal Ayo jebale. bro, sik, Bu. Awas. La. Ojo dulu wis. Wis ae. Wis. Cemplung istri-istri malah anu ki, malah koyo nek swara keplok ki. Plok. Malaan. Nanti panjenengan mau wis pas ngene-ngene kok untung-untung ki lho prayo ndak. Tempitane ucul. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarta Ngolon apa setia mengkon eno antara yo sing tayo sing rukun jajanan berjuang dor kelingan anak lanang yen tak open ning saiki ono jalane wis menang katurutan sing dikandang biyen anjen ning saiki opo lali yo gimana kaji koko belum Lae. Enak ya Allah. Sokoro bisa Gonong desa dadi rejo dene ora elang kone padha lara lopo matur sembah nuwun. Caping gunung diaturke. Iya. Sampun. Nggih, caping gunung. Tambah gayeng tambah regeng. Ya. Coba Mbak niku mbok menawa wonten sing kepareng request mau wonten sing kliwatan dereng. Pun diaturke kabeh dereng. Ingkang dangdut dereng. Oh, sing dangdut dereng. Oh nggih. Sing dangdut napa niku mau Mbak? Titip cinta kalian Banyulangi. Oh nggih, diaturke. Ya. Niku sumbang lagu nggih? Oh Mas Gunawan. Juragane angkring arep amigo kuwi. Ya berpartisipasi ya. Ya. Kabeh ya men parade men keturutan kadang nom-noman sinoman sing kepareng nyengkuyung ujubipun Mas Heru karo Mbak Inah. Ya. Coba sepote Pak Weng, coba Mas Gunawan di saya. sedap niki Mas Temu. Oh nggih, Pak Ditemu arek nyumbang lagu. Aduh. Ah wis, kok Mas Gunawan ben goro-gorone. Ya. Loh, wah arek nyawer oke-okean iki saja. Nyawer nyanyi. Coba kuwi dicekeli mik sik. Aja oleh mudhun wong siji kuwi. Alam, Mbah, sikilku dipidah.
Dadi mijeti malah kowe lho. Ya ya. Lho nek rapso sikil kowe nganti nang Oke, 23 malam kawan likur insyaallah saged sowan. Insyaallah ya nduk muga-muga lancar perjalananipun amargi kalih likuripun tasih wonten Samarinda ning 23 pun kula ten mriki punten mriki. Waris men to Mbak Wiwi. Ya karo kowe kok ya. Kowe arep melu dalange apa melu aku? Sinten-sinten derek kula temen sinten-sinten. Melu aku lho. Nggih. Ha iya. Coba Pak D mumpung jenengan ning panggung munggah panggung iki. Coba Pak D men tambah gayeng D. Piye? Bawa D, bawa men gayeng D. Monggo Wis nganti. Pupung ketemu itu Sak isoe D, sak isoe. Ora apa-apa niki bengi niki pokoke ujube sing penting nadarane wis kelakon kok. Nadare wis kelakon. Sing penting gayeng, seneng mumpung sedulure ponakan kelumpuk kabeh. Mriki Pak D. Aku belas. Wis pokoke ya ora kutani saya apa ngono wae coba. Wis aku tak medhun tak golek wakil lho. Waduh, malah golek wakil. Kersa mboten. Badange Ora wis. Nggih. kalau Pak Bayan Pak Karlan ngersakaken tembang kangen. Oh, Pak Karlan. Oh, Nggih, nggih. Pak Bayan. Ya. Oh, Nggih. Pak Likur. Yo, jalani yo. Nggih, katurke monggo tembang kangen kangge Pak Katur dan Pak Iya, Bayan. Pak Bayan Karlan, Pak Karlan. Nggih. Sinten menika Mbak Lisa? Monggo Mbak Lisa. Ya no. Mulih iki kepenak dhisik, Mbak. Mbak Mulyani karo Mbak Kris pokoke bengi iki ora oleh ngadeg aku. Iki khusus dienggo sinden pokoke. Ya. Monggo katurke tembang kangen nggih. Ya, Monggo Pak Weng. Ya, diaturke. Semangga dados
matur sembah nuwun. Iya. Ora ngira nyono wis jam 12 punjul seprapat. Iya. Iki sesak lagu meneh Mbak Mimin, nyuwun sing nyanyi jenengan kalih Mbak April. Nggih. Menika pundutan saking keluarga besar Mbah Larto. Nggih. Nyuwun sak lagu sing nyanyi jenengan sekalian. Oh iya, Nduk. Ya. Lagune manut ke keluarga Sinon Dhuwur 2 SMS. Nggih, lali janjine. Ya, lali janjine diaturke. Ya, mengko terus lereng sawentara engko manci gara-gara luwih umbar wektune. Ya. Monggo Mas Jentut, Mas Meno, Mas Dodo. Ya. Dan joget. Ya, monggo diaturke lali janjine dados. Mas Bari barang yang lupa.
Nuwun. Ya. Tutuk nok nggone limbukan awan bengi iki. Ya. Semandara sik nok ndak napa duka. Ya. Mengko sawentara wanci liya wektu iso diterusake. Ayo nduk semandara ndak napa duka ya nok. Ya.